kula seba ing ngarsa paduka ngrumiyini lampahipun Bambang Sumantri nggih labet saking kula dipun kengken Bambang Sumantri. Wani kongkon patihku. Sumantri saiki ana ngendi? Wonten jawining kitha Maespati. Banjur inggih kula supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun. Gadak nganggo nawala barang. Apa surasaning tulis kula mboten mangertos sinuwun. Coba nganti gawe gidhe ngatiku teka Sumantri lagi wingi sore nggone nyuwitana kene wis wani ngaturi nawala marang aku. Wani kongkon patih Maespati. Coba kaya ngapa? Layang apa Surata? Monggo kula aturi nampi. Duh Gusti Harjuna Sasra Aja muntap lir kinetap duka yaya sinipi Jojo bang mawingo-wingo bagus tenan kowe Sumantri kowe wong lanang tenan sinuwun nyuwun gunging samudra pangaksami awit kula cumantaka ya muga-muga kowe dadi wong peng-pengan tenan. Sing mbok tantang dudu wong saudon saurupan wong macu kiling balelongan. Ayo seblakno dadamu Bambang Sumantri. Yen kowe menang karo Prabu Harjuna Sasra, Citrawati pek ning kosok baline yen to kowe kasar aja takon dosamu. Pidana abot kang bakal tumiba ing sira. Kula nyuwun pangapunten sinuwun rasah njaluk ngapura. Men disawang wong akeh yen perlu dewa padha ngulat. Kembarana ratumu selehna
Uculana sandhangamu kowe tak wenehi busana kembarana aku Sumantri. Ayo. Aja leren Sumantri. Leren atus keringetmu suda kekuwatan. Yun pangapunten sinuwun rasah basa. Paripaksa. Kula tetep badhe ngaben siwing Sang Hyang Kalaya tokno Sumantri. Ayo, apa meneh Sumantri? Sembah kula kunjuk paduka wujuding senjata cakra.
mulat saking katebyan mubeng kumitir ing astane Bambang Sumantri mawa cahya ngewung nenggih Kyai Senjata Cakra mesem jroning wardaya nanging mugi doh ing manah Nalendra Maespati. Apik kowe Sumantri. Kowe wani nglawan aku. Sumantri. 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 Sumantri sawangen cakra wis ndak tampa ing tanganku. Ayo kowe nangisa Bambang Sumantri. Kage sawangen iki Sumantri. Nuwun. Turun tewang kara kingken ler manguswa kang layon danya ilang memanise watananira layu kumel kucemrah maratani sinuwun jimat sesemban kula ngurmaosi mboten sepinten wonten ing sandhap ampian paduka bebasan namung bathang walang balung peking ingkang boten gadhah daya menapa-menapa sinuwun. Kula pasrahaken pecah gesang kula kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Wanodya tama ngambar arumaduning kusuma aris wijiling sabda nuwun amit pasang klimantabe sinuwun. Yayi Dewi Citrawati kadiparan inggih
ngantos kamiten gengenangken kula maspaosaken anggen paduka krida kalian Bambang Sumantri. Anteping atimu piye, Yayi Dewi? Inggih. Nadyan to Bambang Sumantri sampun kawon nanging kula badhe saged jenak mapan wonten ing Maespati menawi ing mriki wonten Taman Sriwedari, tamaning kayangan ingkang kalih kapapanaken wonten ing kitha Goro Negari Maespati sinuwun. Sumantri, kula wonten dawuh. Ing ngarep sadurunge Bandayuda aku wis dawuh. Yen aku kalah Citrawati bakal tak paringake kowe. Nanging nyatanipun Kakang kang menang. Kowe kalah mesti bakal tak pidana abot. Namung sendika ngestaken dawuh. Jer kula sampun ngrumaosi kawon. Iya. Puteren Taman Sriwedari. Sawengi nganti tekan kutha Goro Maespati aja nganti ana oyot pedhot kembang lan godhong alum. Sendika. Oh. Tananira ayo kumelku cemrah maratani Kiai Semar mati tenan aku Kiai. Keriyen to. Lenggah lah. Enten apa? Isin nyawang soroting Bagaskara. Aku wis ora kolu ngombe banyu. Binobutan pakaryan muter Taman Sriwedari sewengi. Aja nganti ana oyot kembang lan godhong kang gogrok lan kang alum. Mongko nyatane Taman Sriwedari dununge wae aku ora ngerti. Kiai Semar aku patenono ya Kiai. Sampeyan niku pripun? Lah mula bukane aku diutus Dewi Citrawati arep tak boyong kersa dadi garwane Prabu Arjuna Sasra, nanging yen aku wani nantang Prabu Arjuna Sasra, aku bisa ngasorake kadigdayane Gustiku Maespati. Wekasan aku kalah, Kakang. Hayong pancen wong wedok ayu ki larang regane. Ora kono ora kene anggere kothok onggrok. Ndara Sumantri nangis, Gong. Lah masalahe. Ora eneng masalah kok. Mulane aku rabi ya gur elek-elekan, Truk.
Moh ragate. Lah jare ndek men mbok ijolke. Ora diijolke ning dimboi. Kok daerah lor. Lor nganti. Soalnya jatro. Neng ndle Surabaya no. Gus. Iki ndaramu didhawuhi muter Taman Sriwedari to, Le. Taman Sriwedari iki ngendi to, Gong? Mbah. Kowe iki takono Tarjo karo Puji. Nek Tarjo karo Puji roh Taman Sriwedari iki ngendi? Puji anakmu kae to? Heeh, lha wong kocluk takoni. Kocluk. Kowe aja guneman kaya ngono aku iki sedih. Lah mulane sedih nggih diguyokke ben mboten sedih. Wong sedih kok malah wis eneng wong sambat malah diwangsuli nek kene utange ya akeh. Wis padha ngeresno. Lah aku wingi kene utange pirang-pirang. Wis mikir Agustusan. Ijek mikir korban. Ijek disambati wong arep kredit omah cilik-cilikan. Oh ya wis. Sapa to? Wis enek pokoke. Lanang pokoke. Wedok. Wonge lemu pokoke. Kuru. Walah. Drontos kuwi do meneng kok malah. Nuwun sewu, Gus. Sak ngertos kula wong elek-elekan kula niki riyen nggih dewa kayangan. Bathara Ismaya niku nggih kula. Dewa nek elik ngono ya, Kang. Lah mesti biyen ning kayangan belanjane akeh to. Lah pada suatu saat iki mbok kekleruan apa kuwi belanjane iki kon balekke. Cilaka mencet kuwi. Taman Sriwedari niku sak ngertos kula mapan wonten ing Nguntara Segara. Nguntara Segara ngendi, Gong? Genah Klayar. Kok Klayar? Lah nganggo segara. Nguntara Segara ku nek ra kleru kayanganing Bathara Wisnu. Aduh, Kiai. Apa kan bakal tak tindakake? Kabisanku cupet kawruhku kutung, Kiai. Sampeyan kok mboten eling. Sampeyan iku mboten mung ijaning sampeyan duwe dulur. Dulur sampeyan nuwun sewu sing elek rupane nika duwe daya. Saya dalwara sabyor kang lintang kumedhap tisonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengwaning Putyanira Sang Dwijawara ambrengengen
lir swaraning madu pronto manung sungsarining kembang Kakange mantri kowe aja susah Kakange mantri kowe aja sedih Kakange mantri sedih Nek ngendikan iki mbok ya sareh mawon ben mboten medal pundi-pundi. Ya ora. Kok ngono kok. Ngaku jenenge Kukuh Indrasmara kok. Sukasrana kok Kukuh Indrasmara. Kakange mangki kaja sedih, Kakang. Bareng kowe eling karo aku dadi gawang-gawang weruh apa sing dikarepke Kakange Mantri. Iya dia. Kakange Mantri ya arep ngusung taman Siwedarica saka Nguntara Segara. Nguntara Segara kuwi mbiyen nggonku dolan merga tengah-tengahing taman Siwedari iki eneng gubuk asmara. Amen tolong gecek tenan niku. Gubuk asmara terus sindene tuwek ngono. Kok ngono kok ingon-ingone. Kowe kok ngerti? Iya aku ngerti Kang merga mbiyen aku gaene dolan nang kono. Gubuk kang nggawa catetan sejarah. Kowe rasa guyon kowe apa bisa di? Iso wae Kakang aku. Adikku. Ngandel mboten. Niki jenenge Krondo isi madu. Dadi enten tetembungan Giri Lusi Janma tan kena kinira niku nggih nek ngeten iki. Guyune sing ngono kuwi suwe ra metu, Tru. Saged, Gus. Iso nentero. Aku njeng gayaku dolan rono nentero Petro kok. Kakange Mantri, anyuk kowe melu sana apa ora? Aku ora bisa. Nggone ngambah menyang alam kaya ngono piye. Kakange Mantri tak gendeng ya Kakange Mantri. Mangancur aku ning angin Guntur agraning harga kara kagiri ora bumi prakam Bathula mangambak Aduh adikku. Iya dia. Aja kesuwen ayo kowe tak gendang ya.
Cilaka mencit gong ya. Cilaka gong. Lah pesawat apa piye? Alah dapurku. Apa kowe duwe KTP? Ora duwe nek. Ya nganggo ndek kancaku. Lah engko nek andeng-andengmu konangan piye? Bocah ora. Kakang nggone kaya disengko mbarat lakune kok wis teko iya nyo cepet nek karo aku cepet ning nek bareng wong-wong kuwi mbok nek karo aku cepet iki kakang carane kepiye iki ewang-ewang ana megeng napas lan ngupus ya Kang. Wujute buta bajang parandene kagaduhan kluwihan linangkung kaya saciptane dadi saksedyane kasembagan daya luwih ingkang mijil saking sarirane Sang Sukasarana hanempuh taman Sirodari kaya bisa binedhol nganti sak oyot-oyote ndedel nggayuh langit lumaku dhewe najan ora ana kang nglakokke ngalih saking untara segara Prating Maespati mung sak kecelapan kewala wis jelek mapan ing kitha Maespati. Mungguing sisihing alun-alun pungkuran. Endah. Nganti kami tenggengen kang samya maspaosake denana petamanan ingkang edi. Yayah tamaning kasuwargan. Kula wonten dawuh sinuwun. Adiku Di, adiku.
ora nyono babar pisan jebul. Siadi kaya pengawak dewa. Aduh sinuwun sampun sanget-sanget anggen paduka ngalembono dhateng kula. Ya Sumantri. Nyatane wegik was kita ngesti. Kowe mumpuni ngagal miwah lembak. Yayi. Nadyan ingsun bisa wujud brahala lan bisa nekem jagat iki ning isih kasandangan rasa ngungun. Krana para dewa wis meca menawa ora bakal ana titah kang sembada muter taman Siwedari. Ning nyatane Purwa Madyawasana dawuhku menyang kowe wis mbok tindakke. Kaluwihanmu dudu menungsa Suman. Kudune sing menang duwe bojo Citrawati kuwi dudu aku nanging kowe. Mula rening nyatane kodrating lelakon Citrawati tetep dadi garwaku. Siadi tak paringi tandha tresna lan bebungah. Murih gadya wrangkanipun Kakang tak wisuda dadi Mahapatih Suwanda.